anakmu. Yen to aku iki wong lanang sing ora tanggung jawab. Nanging nyatane wong tuamu wis pisahke antaran kowe karo aku. Apa pancen lakon uripku iki kaya ngene? Mongso aku wis ora kuwat. Pangling karo aku ngono apa? Panjenengan Gusti Patih. Bener. Katepuk pranol. Mangkene pun kulo kuwat. Adat lupiane sandang pengagungku ora kaya iki. Nanging babakan bojomu Atmiato nganti aku kapocot palunggah pinangka warung projo aku saiki dadi wong deso. Tasih tumpang soan gen kulo nampi sedoyo pangandika panjenengan. Ngantos panjenengan dipun pocok palenggah pinangka dados patih. Lajeng kados pundi lara-laraipun? Sekawit Kanjeng Hadi Patih on daun mula. Kuwi nekake marotuamu dongkol prawiro. Pak prawiro. Sak lajengipun kados dongkol prawiro kuwi kangkat pinangka tumenggung maneh. Nanging ana syarat lan saranane. Lajeng menapa syarat? Mergo Kanjeng Hadipati Dahana Mulat kuwi rak durung duweni garwa. Dhewekne ngangkat marotuamu maneh apa waton bojomu Atmiati dikersake garwa dening Kanjeng Hadipati Dahana Mulat. Klirunipun bojo kula Atmiati. Bener. Kalih ngendikane Bapak Prawiro. Yen to kula kalih Atmiati kedah pisah. Mbok menawi moro sepuh kula menika kedanan pangkat lan derajat. Sak temah tegelang mentolo misahkan katresnan. Ciri wanci legewa girawa mati ya kuwi watak wantune wong moro tuamu. Ora pisan ora pindu. Bola bali anggon kungkelengke sesembahan daun mulat. Nanging ora luntur saka ajining pitutur ora mendo malah sangsaya ndutru. Gaweke dedah ana ing pendopo Sumedah. Pepuntone aku kapocot palengguhku pinangka patih ana ing Sumedah. Ngantos panjenengan kapocot palenggah dados patih karono sabelo kali kula. Bener. Lah nanti aku arep ninggal ke Sumedang lah kok kowe arep jujur jurah. Apa kaya ngono watak wantune mulane? Rumah kula menika nandang wirang. Jalaran saben dinten kula tansah dipun ece, dipun eno lan dipun seksa batin kula kalih marang sepuh kula. Rumah boten kiyat anggen kula nandang urip mila kula badhe mungkas urip kula kados mekaten. Pranolo jeneng wong mati ridane ati tanpa medah kotane mesti manungsa mung bisa mbuti daya rejeki jodho lan pati manungsa mung bisa nglakoni kabeh gumantung Gusti kang murbi dumati
mati kaperang telung perkara. Napa mati margiyo, mati utama lan mesti matine stroke. Lajeng menapa liripun stroke? Mati margiyo. Mati wis ginaris Gusti kang ping mati. Kok cilik pantes, enom pantes, kuwi yen dijupuk. Sedaya kula dipun kersakaken kuwi kang aran mati. Mati, mati utama. Matine wiro tamtama utawa tamtama. Tembung mendarenge prajurit kang mati ana ing median loh. Pantes kalam tentu sinebut kusumane bangsa ya kuwi kang aran mati utama. Lah sing pungkasan mati sing arep tok lakoni matine stok. Yen kelakon kuwi nyemplung sajroning jurang, sukmamu bakal krompal krampul kelambrangan. Ora ngerti papan dulu mati kang sukmamu ora tinampa Gusti kang murbe dibat. Apa arep lakoni mati kang kaya ngene? Yen ngaten kula ingkang lepet Gusti Pakde. Lajeng sarana menapa menika? Tatamtu kula badhe labu. Kawula ana ing Sumedang sing isih setya tuhu karo aku. Sing sengit karo mertuamu uga keh. Lah aku kepengin takon. Kanca kancamu bolo-bolomu sing seneng karo kowe sing geting karo mertuamu ana apa ora? Nggih kathah. Yen ngono aku pengen weruh. Tres! Tres!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Aja lali nanggap kethoprak iki.
regane murah, ora ana keliri. Pitung ewu mlaku dhewe, ketoprake dipilihi sing apik-apik. Ana ucrite, ya aku dhewe ning somben kowe ora melok. Kowe ora melok kowe. Kowe ora melok. Mergor buta kok rupane kaya entut. Isin aku. Ya. Pitung ana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ora apa lagu. Wes. Ya. Ya. Lho ya ora apa-apa. Buta kan butane ketoprak. Bali, ayo donga bersama. Tutup kelire. Coba tangis dile mas tak kandani ya mas bapatiku sepele kok mas kenapa kelolotan pentol bakso mas kelolotan pentol bakso kok ngati mas banget gedene kok mas nek mburi kok mau pentol bakso go apa mas pentol kok wedi-wedi kaya pentole bapakku mas kenal lo ya mas. Aku mbek mati ngene aku anu mas sopaku bendayangan kok mas. Ana wong ganteng kaya kowe aku jemerangsang kok mas. Ayo mas, aku demeni mas. Aku demeni ya. Mas la ilaha illallah ya Allah Gusti. Kesusune bayi kok ngene ana wong wedok ayu. Mas sinten mas sinten. Mas. Mas. Kira titen mas. Mas titeni. Wedok lanangnya titenane apa ngono lho mas. Wedok lanangnya titenane apa ayo. Ya aku dungan mas ben aku ora kerambangan sukmaku ya mas. Lho ketoprak kok tenanan iki jumbet piye ketoprak kok ngene. La ilaha illallah. Mengharapno mas. Ya. Ya. Ana mas. Menengah mas. Wacakno apa mas? Wacakno Yasin aku ben ilang mas. Ayo. Liru. Sok aku ben lunga. Lah iki wacakno sak. Sepur.
Trit. Dongak no mas, aku mas, ben ilang sok mati. Iya. Iya. Coba terbanner bayaran pitung puluh kok peloro. Utrit sing iso dongok dino. Utrit iki no sobo langgar, no sobo mejin. Mending ora sembahyang. Cek. Allahu la
Sip lo. Sip lo. Bismillah.